Oh ya. Mengejar bebas. Oh. Eh, mantap kayak udut kayak. Eh, udut, cuma udut aja, Pak. Eh, Pak, kula jan ora udut jan payah niki kula tinggalan siji niku sing udute niku sing sok apa niku nak ora udut jan payah kula niku wah. 1, 2, 3 action. Jan-jane sing gawe ontran-ontran nang kene iki aku apa kowe? 1, 2, 3 action. Ora usah kakean bacot reksa gomo. Wit. 1, 2, 3 action. 1, 2, 3 action. Cut 2, 3 action. Cut 2, 3 action. Yaud. Ngene iki. Manduk-manduk karo astagfirullah. Astagfirullah. Nyesal ning anu, menyesal karo golek solusi karo. 1 2 3 action. Astagfirullah. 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 3 action. Dua, tiga, action. Astagfirullah. Zul Kifli, istighfar. Istighfar, Zul. Tobat. Istighfar. 1, 2, 3 action. Bola, no, Zul. Wong kuwi bakal ngunduh wae pakarti. Sing sapa nandur bakal ngunduh. Tobat yo Jul yo. Kan kenal. 1, 2, 3 action. Jan-jane aku rene iki ora dhewe. Ya. Tapi aku rene karo wong sing kuwe mesti paham. Kenal gue. Sopo gue ki. 1, 2, 3 action. 1, 2, 3 action. Satu, dua, tiga, action. Satu, dua, tiga, action. Satu, dua, tiga, action. Iki wong Gus. Satu, dua, tiga, action. Gus. Sedulur kuranang. Nopo kowe? Opo kuwi ana kedadian kenti koyo ngene iki ana kedadian opo? Kulo kapok, Gus, kulo nyerah, kulo tobat. Iya, aku ngerti ning kowe iki ana kedadian opo kok kowe iso nandang kapitunan koyo ngene iki? Sampun mboten nderek dawuh kiai, Gus, nyuwun pangapunten. Yo. Aku ngerti. Mula bukane jeneng sira kuwi nek gue
ngelmu nek durung podo-podo. Ya, kowe kenapa ngasih ninggal lunga pondok? Bapak lak wis weling. Golek ngelmu ki sing temen. Ngelmu ki tegese diunduh kanthi lelaku sing bener. Tiga action. Ya ya ya. Gampang. Wingko bakal tak usadani. Ning kweling tetep ning kene sik. Ya, aku tak ngomong karo masyarakat mulo diwo kene. Bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-derek kula ing dusun Maladewa mriki, kula ajeng matur sekedhik, nggih. Niki deling-eling dimut-mut kedadosan sing kala wau niki santri bapak kula. Nggih. Ning santri niki dereng genep ning golek ngelmu. Matan nggih. Edane tetep bapak nggih. Ora edan ora kaya awakmu. Oh, ada ana ya canto. Niki panjenengan kudu titen, nggih. Awit mboten mesti uang niku dipun tingali rasukane. Oh, go kopiah sarungan. Iku mboten mesti ngelmune niku pun mumpuni tenan. Nggih, para milo panjenengan nek arak talabul ngelmu golek ngelmu nggih kudu sing penem tenan sapa sing bisa dipercaya. Sarine ya bener, aturane ya bener, ngelmune ya sing bener. Ngoten nggih? Kula niki senadyan to kula ngeten iki. Kula pakaian Jawa tirasipun mekaten. Ning niki kula niku gandeng kula niku masyarakat wong asli Jawa. Kula nggih ngugemi kabudayane sesepuh-sepuh kula panjenengan sedaya ning insya Allah babakan ngelmu mangke sarang-sarang dipun usadani supados masyarakat Maladewa mriki mboten keblinger. Ngertos nggih? Nggih. Iki damel pelajaran sinten kemawon? Blinger. Nggih. Niku nek ngelmu ora bener, salah-salah malah kedadosan kaya kados niki. Nggih. Niki perkara mergo ilmu sing ora pas. Kaya santri bapak kula nika, Zulkifli nika. Zulkifli niku janjane niku bocah niku pancen ya ndek pempengan ya pinter tenan. Ning ora sabar. Ngelmu niku kudu dilakoni kanthi laku. Ngaten nggih, ora njuk sak drungah wah dumeh wis mlebu pondok metu manjing madeg ngrumangsa dadi ustad ana apa malih manjing dadi kiai. Nah niku pelajaran panjenengan sedanten sing kudu dititeni jenengan ora keblinger ora sila niki kali pakaian sing kados ngeten iki. Ngaten nggih? Kula doakan masyarakat Maladewa niki sesuk insya Allah mangke jenengan iso titen golek ngelmu sing bener, insya Allah desa Maladewa niku iso gemah lipah rodi. Ayem ora meng sugih bondo sugih ngelmu. Apa meneh ngelmu aku. Ngoten nggih? Nah, ngoten monggo monggo sareng-sareng kula nyuwun donga panjenengan sedantenipun. Muga-muga meniki santri bapak kula niku saged kula usadani kanthi ridhaning Gusti Allah. Donga panjenengan sedantenipun muga-muga nika enggal pulih saras kaya wingi-wingine.